Halo dulur-dulur Daping Jawa Official. Ojo lali disubrek ya lur ya. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe sego goreng Konoha. Pertama-tama cepakno bertu dinosaurus sing wis dicitak kotak. Diinget tipis-tipis cek semut tengune ora katut. Mari ngono rajangan bentuk bebas, kate kotak bunder segitiga ekwaro keriting as, bentuk otong juga apa-apa. Supaya gak ngaliren, dangan beras ketan karo banyu karbol, wesi yang bobo, oli becak, opel badak, tinggi kasur sak kerajaane. Ditambahi minyak lintah diudah hingga akhir jaran. Terus campurin belewak kecut berpadu brutu kotak lalu cok. Ndang dakek mesin cuci sampai Blackpink collab karo Kufaku. Siram umbel kodok garingno bensin mangan bongkok otodidak. Mari ngono dibuka. Tak lambune ngalang-alangi panganane Eropa. Tak finishing, citak manut ukuran cupmu. Wis tadi. Kurang pedes tambah mercon guna sensasi melecor terhadap cangkem. Ih. Wangi ra, wangi rek. Ih. Matamu cuk Wasno. Sorry. Iki ndas, kudu semongko. Tarik sis. Pacotan grup WhatsApp Daping Jawa. Apa kabar Yung semua? Piye kabar Yung? Ngapa sih musiknya ngono bliut-bliut? Suaranya iku lho koyo wong gregesi. Koyo wong demam. Pilek. Bliut. Kopokku metu kabeh, cuk. Bagi anggota grup yang keluar, admin titip martabak. Jihan lah apa iku Jihan? Lo aneh-aneh. Jihan, tak kandakno ibu lo, ayo. Bu, Jihan dulin. Kocal lo si Akang pentol. Ngawang koyo GTA. Mancal tapi dek gak duwe tungkak. Keceng gepeng koyo triplek. Lek, pentol lek, pentol lek. Awas berasa direm. Mancal terus saya sawah iku lo. Berita viral menjelang tahun baru pemirsa. Seekor pohon Natal kesurupan jaran kaceran jingkrak-jingkrak nang jero gedung. Kejadian bermula nek Hotel Bunga Bake Kuto Sidora dadi Kecamatan Vikendi. Pohon Natalnya pecicilan kelebonan arwah jaran leomord ginjal-ginjal ugal-ugalan. Menurut Badan Arkeologi dan Ginekologi, arwah si jaran diduga kena penyakit ayan kitis, yaitu gejala kejang-kejang amarga syok kesuwen jomblo gak kawin-kawin. Si pohon memunyir 360 macak mabuk, jebol ndangak sundul teror metu jurus jaran kepang. Mendadak ngecer baris jalan di tempat kebelet ngoyo. Akhirnya si pohon ngompol ke poyo-poyo nang jero gedung. Ojo poyo ning kene. Sekian berita dino iki. Selamat Hari Raya Natal dan Tahun Baru bagi sing merayakan. Tolong lek ana sing takon tahun baru karo sapa keplaan nggo panci ae, tuman lambene. Komel tipis-tipis anti wacana menjelang musim liburan. Si Samsul dan kawan-kawan lagi kum-kum mandi coklat nek kolam sumber peceren. Kejadian bermula pas jam 3 sore iki mau sawisnya mulai sekolah. Diduga jenenge Samsul, Cenguk, Basong karo Cengmet sing disingkat Sangok Baceng. Supaya terlihat seperti anak indie sembari menikmati senja, Sangok Baceng Community sedang mandi coklat guna mempating bulukan rai supaya lebih estetik. Dan seru pol bagaikan nek negeri dongeng. Bahkan Pak D pun berkata, "Goblok." Si Cengok nyemplung dengan sangat dahsyat saking senenge. Karena menurut kata pepatah, sak jero-jerone kolam, sik jeruan tresnone admin gawe cewek sing rajin komentar dek postingan iki. Sekian berita dino iki, muga iso menginspirasi destinasi liburanmu nek akhir tahun. Oke wes, sugeng sonten. Cuk. Aku wayahe sarapan ora digawekno. Ora ngerti wong luwe ya. Blok. Novi, lapo delok-delok? Irukmu biasa ae ta lah. Bolongane gede ram. Lagi si kucing lagi dulinan cecek, guys. Lo malah pencaan. Lah iki lapo sih melok-melok. Kenal enggak ngesro yo? Gak usah sok kenal, mu anuk cowang ngesro tak puangan kok kon kok. Dobel budak. Ayo. Nyolong iwak ayo. Oh, jangan gak berperi kucingan. Bendino tak pakani iwak keropok sik kurang ae. Ini tak gorenge. Loh, Ceng. Kok tak
minyak goreng pisan lo salah-salah. Manda, sirahe mbako aja dijilat-jilat iku kudu permen apen label iku lho. Ya mene kok wis turu nom-noman opo lho. Tangi. Nom-noman opo lho? Ya mene turu iki. Mbokne ancok. Lho. Wis lho. Gak wong turu. Cuk. Kok niku lapo lho? Ayo mak empus. Kah, Pus, tangi ayo sekolah. penyih. Cie jomblo cie. Laek. Pus raimu kok welek ngene, Pus. Raimu lho. Berita gak penting pemirsa. Ditemukan beberapa biji kewan teko zaman purba ucul nek daerah Manuk Gepeng. Jare ilmuwan, kewan iki spesies Brachiosaurus seneng lencer ikus dengan ciri fisik gulune dawa tapi ndase sak pentil. Kewan iki ucul nek pinggir segara, nek sawah-sawahan, nek pekarangane tangga. Oh iya, kewan iki diduga ucul amarga kurang piknik koyok sing nonton video iki. Sekian berita gak penting dino iki, sugeng dalu. Berita viral, pemirsa, sepasang bocah micin kecekel warga pas awan-awan bolong amarga mesum nek omah sepi. Diduga si bocah lagi asik berhohi, ngik-ngik secara lo budget sanggon-gon. Sadurunge dikecek, warga menyusun strategi bersama Pak RT ngerekam fenomena alam iki sebagai kenang-kenangan di musim kawin. Tampak si bocah duduk manis lagi, sunsunan sing suwe mas penuh penghayatan. Amarga jomblo Pak RT yo gak tahan, mari ngono disergap. Tibakno Rijal karo Memet. Homo. Wah. Sekian berita dino iki, selamat bermalam minggu. Tolong sing gak duwe pacar di omahe gak usah metu omah ketimbang dadi koyok Rijal karo Memet. Berita salah pemirsa. Salah siji pemain bal gak salah jenenge M salah dijak foto wong-wong ndek salah siji opa mangan. Dadi ceritane salah sing salah dikira salah sing gak salah. Tapi kesalahane wong-wong salah sing salah iku kudu salah sing gak salah. Mohon maklum jenenge menungso apa meneh salah, wong salah kudu ngaku salah. Mosok sing salah gak disalahno. Ya wis gak salah sih, cuman salah sing salah persis sampai salah sing gak salah. Akhirnya dijak foto masih salahe salah sing salah. Sekian berita salah teko salah, sugeng salah.